Alae, yo nunjang kule. Peh, jonyo cot ae wangan iki lho. Peh, peh. Kene pengen ngopi malah kon tandang gae. Gaen kopi sikno lho, tak borong engko. Kadung ning dhuwur iki. Dhuwur. Yo dak wangi yo. Lha kok sembru ana penekan dhewe piye to iki? Peh, aja omong iki lho ewang ana. Wah, lho nek tahu sak ngono gedine. Eh, mudune, mudune. Peh, piye to iki? Mudune tak ewang. Wah, bahaya iki. Kok sawang iki apa? Wis to mendang mudune kok sawang apa sawang apa tahu. Ya tulung ana sik takno. Iya, tak tulung iki lho. Wong tenan. Iya. Ye. Wah. Tahune godi yo. Toha tahu ae. Dewake wangi apa ora? Alah-alah, iki lo gampang dilute mari, gek nang kopi sik kena lho. Yo gampang kuwi. Wis ndang wangono. Iya, yo kopine lo gak ono sik. Enak to tahuku? Enak.